Marabaswara sumuning Cakrawala. Sunare Sang Hyang Bagaspati wongkep pus kepareng manjing wonten sanginggiling wisma parigyan. Prasasat nderek hambuka tumapaking tata cara parigyan ingkang winengku dening keluarga pamenggugati Bapak Hartono Ibu Mulyani Widyarti. Pilenggah wonten ing Dukuh Sambirjo, RT 24 Desa Nduyungan, Kecamatan Sambirjo, Kecamatan Sidoarjo, Kabupaten Sragen. Kula ingkang monggo widya wiyakaning pat. Kepareng hambuka tumapaking tata cara parigyan ingkang sinanggit dening pamonging parigyan sumrambah keluarga ageng Bapak Hartono. Sinarengan Kadang Sutresna Pametri Budaya karawitan sinularas kanggo samapta hamarengi pambukaning tata cara parigyan wonten ing siang ari piniji. Kinarya hamarengi pamaos sing lampah-lampah lumadining tata cara nyuwun berkahipun Kadang sinularas kabarung wiramaning Santi Mulya. Kula nuwun dinupita jroning laos suka wonten siang kalenggan menika ngaturaken pambaghe wilujeng sagunging sesepuh saha pinesepuh ingkang nganggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu binektenan ingkang satu kinurmatan para pangemban pangembat pangarsa ingkang asta bawah ring kaprajan saha kapradatan ingkang satu binektenan Bapak Kadang Besan Sinorwedi, Bapak Kapten Siryono Magister Kelautan, saha Ibu Siti Nurcayati sabarayat agengipun. Saha pamenggugati ingkang satu binektenan Bapak Hartono Ibu Mulyani Widyarti, sagotrah kulawangsa. Bapak Ibu para tamu sinedahan, para Kadang Krida Darma, Kadang Werda Muda Tumaruna sumarambah para Kadang Sutresna Pametri Budaya ingkang winantu ing suka pasugi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Kawilujengan katentreman saha swilasaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi tansah kapatedhaken dumateng panjenengan sadaya lan kula. Saderengipun kula matur keparengna kula nderekaken panjenengan sadaya lan kula nderek ngaturaken panuwun puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring berkah rahmat saha hidayahipun dumateng panjenengan sadaya lan kula.
Ing satemah wonten siang kalenggan menika panjenengan sadaya lan kula tasih saged rawuh nyawiji wonten ing wisma tumapaking tacara wargan menika kanthi manggih suka basuki. Dene wosing gati wonten ing siang raina panjenengan menika Bapak Hartono kepareng tasakuran ngunduh mantu miwah ambiwado atmojo jalu kinasih Bagus Muhammad Iqbal ahli madya teknik ingkang sampun kalampahan Hambujo Kromo Diahayu Tiara Cahya Yunindra sarjana farmasi Atmojo Putri Pambayun Bopo Kapten Siriono Magister Kelautan Ibu Siti Nur Cayati ingkang pilgah wonten ing Jalan Indragiri RT setunggal RW 15 Cantel Etan Sragen Tengah Kecamatan Sragen Tasih Nunggil Kabupaten Sragen. Awit mastuti timbalan Bapak Hartono sekalian garwa kula ingkang sinaraya mongko pambiwara kepareng kula ngaturaken lampah-lampahing tata cara upacara ingkang sampun dinancang saha dinakit dening keluarga ageng Bapak Hartono. Mugi lampahing tata cara jumbuh kalian pangajaping kawi ingkang jinarwa. Sida karya Yuan Pinaka pangasditana humajaraken an Batara Triaksara. Werdinipun tripakawis lampahing tata cara purwa madya dumugi wisana ugi tansah panggih rahayu wilujeng sepi ing pambeng kalis ing rubeda. Mastuti lampah-lampah lumadining tata cara parigyan. Angka setunggal lumaraping Sri Kapargya temanten sarimbit. Gumiring dening kadang pisan Sinarawedi tumuju wonten madyaning wisma parigyan. Prapteng sasana parigyan temanten sarimbit tumuli nindakaken tata cara atur pangandika pasrah panampining temanten sekalian. Saksana nindakaken tata cara adat widi-widana ingkang tasih lumampah. Temanten sarimbit kaparingan unjukan tirta wening dening Rama saha Ibu Pamengkugati. Sedaya lumargining tata cara kapurwakan bedol sakarep dimanca warna dening saking sasana patanen. Tata cara angka kalih wisudan dawuh pangging temanten sarimbit. Kalajengaken tata cara upacara krobongan jangkep. Tumuli nindakaken tata cara subasita utawi ngranupada. Ngrumpaka tata cakra 3. Atur ambalan pambagi Basuki Rarjo. Dumateng rawuhipun para tamu sadharum. Purna pambagi Harjo tumuli nuhuni tata cara bukak kawak. Kalajengaken foto pakurmatan saha foto pangeston. Mekatan lan semanten lampah-lampah lumadining tata cara parigyan. Wisudan dawuh pangging temanten sanimbit wonten ing ari kalenggan menika. Ing salajengipun kepareng para tamu sinildan hang lajengaken lelenggan kanthi suka mardika ing penggalih. Saha kepareng wonten suka lilaning manah tansah hangestreni paring pujastawa pujastuti dumateng sirat mojo temanten sarimbit dumugi saparipurnaning parigyan. Kula ingkang mongko piyambiwara nderekaken saking papan makarya sugeng hamirsani saha miyarsakaken wonten sugeng lelenggan nuwun.
murwakani lampah lumadining tata cara parigyan. Usamapta risang duta piniji pamandu ing temanten Sarimbit. Binekten Bapak Haji Mario Indarto Sarjana Pertanian. Tumuli samakta ing gati dupi hamirsani temanten Sarimbit usamapta wonten ing sasana Palerman. Bapak Haji Mario sigra miyat saking sasana Palenggan lumaksana tumuju wonten ing madyaning sasana parigyan. Dene jumenengipun Bapak Haji Mario sinangga jajar satriya kekalih Bagus Andri kaliyan Bagus Hardona sarjana hukum kan kepareng hangemban Sekaradi Mancawana sakembaran. Trianggo ingkang kepareng hanawung ridho kula dherekaken samapta.